Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbi ajmain. Qala musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa bi da'wati fid darin amin. Babun utaiki kebab siji laisa ora ana iku fi madun khamsuddin tetep ing dalam perkara kang sak ngisori 5 ekor. Limang hayawan unta ora ana apa sedekah. Artinya nisabnya unta itu adalah 5 ekor dan yang lucu yang aneh 5 ekor sing ditokno napa zakati wedhus. Wa bi laqal hadatsana Abdullah ibn Yusuf qala barona Malik an Muhammad ibn Abdullah Abdurrahman ibn Abi Syu'bah al-Majini an Nabi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol laisa ora ana iku fi man dalam perkara duna khamsati ausukin kan tetep sak ngisore 5 wasak menatam di sangko kurma sedekatun ora ana bezakat dadi zakate buah-buahan kurma bukan juga anggur itu nisabnya adalah 5 wasak. Wali selan ora ana iku fi madun khamsi awakin ing dalam perkara sak ngisore 5 auqiyah menal wariki sangko seloko sedekatun apa zakat. Zakati warik seloko juga 5 auqiyah. Wali selan ora ana iku fi ma ing dalam perkara dun khamsi daudin kang sak ngisore 5 hayawan 5 ekor menal ibris sangko unta apa sedekatun sedekah. Babu zakatil bakor rano zakati sapi wa qala Abu Humaid sapi lek unta gak tuh mana unta yang Mekah Madinah jamus gak pernah ketemu saya yang ada ya sapi kadang sapi karo unta regane padha tapi yang unik sapi itu walaupun lebih kecil daripada unta belai luwih angel. Le ontan belai, masya Allah. Depok ngenten dong kang ontan. Lo diserat. Kok gak ngamuk, gak tangi kau. Darah manjur sampai ada sekitar 2 meter. Darah nyantek ngelampengin. Memang hayawan yang paling sabar itu ontan. Babu zakatil bakor wa qala Abu Humaid qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la arifanna jadi ngawri teman sapa ingsun maja Allah rajulan bi bakaratin la khwar maja Allah rajulun bi bakaratin la khwar wa yuqalu ju'ar taj'aruna tarfa'una aswatakum kama taj'al bakar maja Allah la arifan ya tengah urita mendapat insun maja Allah rajulun mungkin kaya mama jari ya niki ing oleh teko si ing oleh sowan Allah ing Gusti Allah sapa rajulun wong lanang bi bakaratin kelawan gawa sapi lah kanggo tetep kudu sapi khwarun utawi swara swara ngwek-ngwek sapi wa yuqalu ju'ar dari taj'arun tarfauna banterna sapa sira kabeh aswatakum ing pira-pira swara ira kabeh kama taj'aru kaya oleh nyuwara apa al-baqarah tu sapi wa bi laqal hadatsana Umar ibnu Hafs ibn Ghiyath qala hadatsani Abi qala hadatsana al-A'mas an-Ma'ruf Ma'rur ibn Suwaid An-Nabi Zari radhiyallahu ta'ala anhu kol intahaitu temukah sebuah ingsun dan Nabi marang kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kol adawa sebuah kanjeng Nabi waladhi nafsi biadi demi zat kang utawi awa ingsun kon kekuasaannya aladhi aw waladhi la ilaha ghairu demi zat la ilaha ghairu kang orang-orang pengeran kemajur kejabu aladhi aw kamahalaf atau kaya oleh sumpah sebuah kanjeng Nabi yani niki sak menarawi nggih. Mamin rajulin ora ana utawi wong lanang. Takono kang ana. Iku lho tetep kudu rajul ibilun apa unta, au bakoran utawa sapi, au wanamun utawa wedhus.
layu ati kang ora bayari sapa rajul hakwa ing hake hayawan baik unta maupun sapi maupun wedhus illa udya biha kejaba den tekakno apa biha hayawan yaumul kiamati ing dalam dina kiamat azama ma takunu kali gedhe-gedhene oleh tinemu apa hayawan wa asmanahu lan luweh lemu-lemune oleh ono apa hayawan ay asmanu ma takunu. Jadi nanti hayawan yang enggak dizakati itu akan datang menjadi hayawan yang besar dan gemuk. Nggih, tata uhu ngideki apa hayawan ing wong sing ndak gelem ngetokno zakate hayawane wau bi ahfafia kelawan pira-pira teracai hayawan wa tantahuhu lan nyuruduki apa hayawan ing wong hayawan enggak dizakati ning dunyane nyuruduki bi kurune kelawan pira-pira sungune hayawan kulama jazat ukhroha rudan alaihi ulaham kulama jajan arikalane bablas apa hayawan ukhroha ing burine hayawan rudat mekoden balekno alaihi ingatasi wong apa ulaha kawitane hayawan dadi hayawan teko ngidak-ngidak teko nyeruduki nggih lek hayawane akeh ya gentenan sing ngidak-ngidak gentenan sing nyeruduk lek entek sing buri sampai teko buri mbarep sing ngarep balik maneh nyuruduki utawa nyedeki. Naudzubillah. Hatta yugdo sing goden putus apa bainan nas ing dalam antaraning para menungso dia dalam ora diazab kali Allah disuruduki diiteki hayawan-hayawan milik dia yang enggak ditokno zakati. Rawahu sapa bukan an Nabi Saleh an Nabi Hurairah radhiyallahu taala anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bab zakat ramaz bisa azan kan ya? Pernah azan? Kan? Kalau ada bisa. Ada anak tamu kan? Ya Rabbana tarafna bi anana tarafna wa anana asrafna dan lando asraf fatum alayna taubah wastur lanal awrati waghfir li walidayya wa sa'iril khilafi